Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu, mbak-mbak sedaya mekaten kirim donga kita, istighosah kita mugi-mugi diijabah lan dikabuli Allah. Allahumma amin. Allah sampun matur yen kok udhuni astajib lakum. Donga sira kabeh mesti tak kabulne. Syaratnya kita kedah yakin nggih Bu. Nek donga kedah yakin, makane monggo kita selalu istiqomah donga. Nun sewu. Wonten iki kula badhe matur nggih punika wal mustaghfirina bil askar. Apa Bu? Wal mustaghfirina bil askar. Apa to kuwi Bapak? Apa kuwi panganan apa? Wal mustaghfirina bil askar. Iku apa? Barang apa? Ngoten nggih, Mbak. Wal mustaghfirina bil askar iku tiyang ingkang purun biasane maos istighfar. Bil askar niku terutama di waktu menjelang subuh. Nggih, Bu. Jenengan menjelang subuh maca lemah apa tangi, Mbak? Oke, apa ajam lah iki pilihan nggih. Niku ngeten niki jaminan keutamaane tiyang menurut surat Ali Imran ayat 17 yang sampun kita lalu riyen niku tiyang ingkang purun maos istighfar kados kita waos wau nggih Mbak. Pertama kali wau astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Lah niku tiyang sinten mawon tiyang jaler mawa estri tuwek napa-napa sinten mawon purun maos istighfar terutama nggih to pas menjelang subuh nggih sepi-sepine tiyang nggih Bu. Adem-ademe kok purun salat tahajud, purun maos istighfar, astagfirullah, astagfirullah di lebokne ning ati sing dalang. Ya Allah aku dosaku akeh, nyuwun ngapura kok purun ngonten. Lah niku jaminane wonten surat Ali Imran nggih kok as-sabirina. Napa niku ngoten nggih? Didadekne dados tiyang ingkang gadah manah sabar. Napa Mbak Bu? Sabar. Dari tiyang iku nek purun maos istighfar niku secara dohir maupun batin kali Allah didadekne gadah manah ingkang sabar. Gadah manah ingkang lapang hati, ingkang legowo. Namine tiyang nun sewu sedaya nggih gadah permasalahan hidup nggih Bu. Mbok cilik, mbok gede, masalah anak, masalah kerjaan, masalah tanduran nggih Mbak, masalah kesehatan. Nggih sedaya. Ngoten nggih. Lah niku nek tiyang niku gadah amalan maos istighfar, mana itu didadekne sabar, atine lapang, terus ngadepi sedaya permasalahan dadi gampang. Nggih ta, nek wong sabar, walah masyaallah sadarilah ngamuk nggih, Mbak. Nek wong sabar sadarilah gitu punah wis ben dipek wong. Mungkin itu sedekah rasa ngeterne. Wonten nggih, Mbak, Bu. Lah ngoten masalah ngoten niku nek tiyang sabar kada amalan istighfar, insyaallah sedaya permasalahan akan digawe gampang. Terus nomor kali wasrodikina. Nek tiyang purun langgene biasane maos istighfar, mohon ampun dijadekne mendados kepribadian ingkang sae. Ngoten gadah manah jujur ning awake dhewe ya aku mau salat kok tak cokat caket salat. Ngoten nggih terutama jujur ning awake dhewe nang suamine napa mawon. Nek tiyang insyaallah kan namine maos istighfar niku atine nak mohon ampun nggih Bu Mbak. Nek berarti kita otomatis kan tobat. Tobat atine diresiki secara tidak langsung mendados kepribadian ingkang jujur. Apa sebut tobat ya nggih? Bertobat, mohon ampun, awake iku dadi jujur, otomatis dongane dikabulke dening Gusti Allah. Dadi urut-urutane ngoten niku. Makane istighosah niku istighfar dikekne ngarep dhewe nggih Bu. Istilahnya kaya barang itu diresik-resik botol niku. Nek awake iku resik, botol iku resik diseni mawon napa mawon ilmu hikmah, insyaallah dadi sae. Ngoten lho nggih Bu. Berarti ngoten awak niki. Lah terus nomor 3 yang ingkang purun maos istighfar terutama waktu askar waktu menjelang subuh wal qanitina dijadikan menjadi tiang ingkang kusuk. Napa Bu? Ibadah dadi kusuk, salate nggih dadi kusuk urutane wonten. Lah nek
Cek sholatnya cek tolak-tolak ya, cek kelingan kunci pripun Mbak. Berarti mas istighfare kurang kan? Kata, boleh kunci lah kamu, bocor pas aku gambar kok kelingan dia nih sak porsi. Ora kabeh setan ki lucu-lucu iya kata ki Bu. Nata saya kata ki tetese didadekne tiyang ingkang ibadahe khusyuk salat niku nggih saged khusyuk, tumanina sebabnya rumasa kita pun napa nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Mas istighfar setiap saat gitu. Mboten pas teng pae salat, kali mlampah nggih saged to Mbak Bu istighfar. Jenengan karo mulak sambel apa kali mlampah apa nunggu pitik sing napa pepe napa gabar ya Mbak. Nggih. Dan itu dia masih sifat astagfirullah. Bacaan sifat ngajeng wae. Astagfirullah. Lebih panjang nggih. Astagfirullahaladzim. Saya tulis sifat nggih wonten. Allahumma anta rabbi. Saya iku lho Bu. Iku saya sifat nggih niku. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niku nggih namine istighfar macam-macam lah. Istighfar ingkang pendek niku wau napa? Astagfirullah. Kadang nggih bagus. Nah, nggih. Terus jaminan ingkang ketiga nggih niku wa mufikina. Tiyang ingkang kurang maos istighfar jaminane Allah ingkang jamin lho niki didadekne bertambah rezekine. Rezekine gumpapan. Wis dodol iki wis pupayur sekene kuwatas nganggur wis metu kabeh Mbak nikah mubalamil lagi terus apa iku nandur ya subur ngoten nggih Bu. Lah niku rezekine barokah. Lah wonten kiai Kolil Bangkalan niku wonten tiyang nyuwun amalan Mbah kula barang kula ilang terus teman-teman pengen duwe anak pengen ki apa niku kekeringan gak udan berbagai macam masalah. Nah, amalannya tiyang papat itu diparingi amalan kon maos istighfar. Akhirnya loro mah lho Kang, aku ki permasalahannya yo siji kok jawabannya kok maca istighfar. Akhirnya wong papat muwara kan Yai kok ana wong Kolil nggih protes jawabane. Akhirnya diterangke wonten ayat iki diterangke niku tiyang ingkang purun maos istighfar insyaallah dikeluarne saking semua masalah digawe gampang. Terus lagi Bu, langit itu kan disegek kanggo istighfar, udan saged napa jawab. Ngoten nggih Bu. Lah ngoten niku. Dan itu berarti manfaatnya maos istighfar. Istighfar ini mohon ampun dumateng Allah, awak ini pun resik, atine pun resik, otomatis diridhoi, nek sampun diridhoi dongane kabulne. Ngoten nggih Bu urutane nggih Bu. Nah, tetese gampang sahabat dihafale. Makane donga kula Allahumma inni awatika niku nggih ya Allah tolonglah kula sedaya iso saged eling dikir. Lah enggak ngoten nek namine dikir nek mboten ditulung dening Gusti Allah nggih angel gitu Bu nggih. Ketoke gampang maos istighfar, maca Allah tapi yo oke lamune nggih mboten Mbak. Nek mboten ditulung Gusti Allah ketoke nganggur nggih, mboten kerja napa-napa wis menentol. Tapi nek mboten ditulung Gusti Allah maos istighfar nggih angel. Makanya nyuwun Gusti Allah, Allahumma ini ala rika. Ya Allah tolonglah saya untuk bisa eling dumateng Gusti Allah. Aku suwi Bu nggih Mbak. Repot bali tukang terus ingat nek aku kerja nek maca istighfar nggih. Nggih alhamdulillah. Ngoten nggih. Tetese sibuk napa mboten saged ukuran tergantung niat kita purun nglampahi amal kebaikan napa mboten purun istighfar napa mboten. Nek ngertos ngeten nggih Mbak. Semangat nggih. Nah, maca istighfar astagfirullah masyaallah niku tetese manfaate kathah sing kula sebut wau nggih. Pripun Mbak Bu saged pahami? Nah, tetese monggo kita memperbanyak maos istighfar jaminanipun didadekne tiyang ingkang sabar, didadekne tiyang ingkang jujur, didadekne tiyang ingkang khusyuk salate ibadahe, didadekne rezekine barokah berlimpah-limpah. Sithike cukup, akeh cukup nggih Mbak. Pas butuh enek. Ngoten lho nggih ya. Gak apa-apa saiki enek lho, pas butuh kok enek. Iku
namine barokah. Dan mugi-mugi kita diparingi rezeki kathah lan barokah nggih Mbak Bu. Oke entekan Bapak. Lagi oke gandang teh ya Mbak. Mbak, amin donga mawon nggih untuk tengah Allah lho nggih. Nggih. Pun saniki donga manapa niku maos kita kita kasta taksih monggo dibuka. Monggo sesarengan kita maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saniki ngaos kita surat Ali Imran juz 3. Juz pinten Bu? Juz 3. Aku ngaji karo Bapak le juz 3. Tapi kalah karo lare TPA nggih Mbak Bu. Nah, malah sak manane kok. Monggo niki ayat 57 sampun berarti 58. Dzalika nasruhu 'alaika minal ayati wa dzikril hakim. Dzalika utawa mengkono-mengkono perkarane Nabi Isa iku nasruhu macaken ingsun ing dzalika 'alaika krana sira Muhammad minal ayati hale tetep saking pira-pira ayat iku tandha wa dzikril lan dawuh Al-Hakim kang ukuh. Ina masalah setuhune tepane Isa ing dawuhi Nabi Isa mungguhe kersane Allah iku kamasali kaya tepane Adam Nabi Adam. Ora kawu nitahaken ya Allah ing Nabi Adam ing turabin saking lebu utawa diarani tanah niku. Suma ola mongko kali-kali ngendika ya Allah marang Nabi Adam lahu ana sira iku dadi ya manungsa fayakun mongko banjur ana sapa Adam iku dadi manungsa. Al-haku utawa perkara iku hak mirrobika saking pengiran ira. Falatakun mongko aja ana sira iku minamung tarin golongane wong kang padha mamang. Pun sampai ayat 60 nggih Bu ditengah diri. Alhamdulillah sampun kita waca monggo keterangane saking ayat 58. Monggo kula patesi 58 sampun pagi. Ayat 58 katerangan kang wis sampinge nggih Pak. Katerangan kang wis tinutur temenane ceritane Nabi Isa iku kabeh diwahyoaken dening Allah Ta'ala marang Kanjeng Nabi Muhammad. Dadose cerita tentang Nabi Isa, dadose sakderenge Nabi Muhammad iku Nabi sinten Bu? Nabi Isa. Dadi ini Nabi Muhammad iku sakderenge Nabi Isa. Cerita tentang kedadian Nabi Isa. Nabi Isa lawat disebutnya tentiki mboten gadah bapak ya Bu. Bapak gak enek tapi dengan ibu. Nek Nabi Adam orang duwe bapak ya orang duwe ibu. Ceritanya tentang Nabi Muhammad, Nabi Adam, Nabi sinten Isa niku diterangke dening Kanjeng Nabi Muhammad. Wahyu saking malaikat Jibril. Terus kalbu golongane ayat-ayate Allah Ta'ala lan Quran kan hakim. Dadose cerita sedaya ceritane tentang peristiwane Nabi Isa nggih to sampai diangkat ke langit niku tersebut di dalam Al-Qur'an. Dan itu diceritane dening sinten malaikat Jibril diturune dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Dan terus saged dipahami nggih Bu. Tengane Nabi Isa iku kaya Nabi Adam. Maksudnya ceritane Nabi Isa iku kaya Nabi Adam. Padha dititahaken tanpa bapak. Jadi yang kejadiane Nabi Isa dianggap aneh. Mergo tanpa bapak isih ana maneh kang luwih aneh yaiku Nabi Adam kang tanpa bapak tanpa ibu. Sing ayat pertama juz tunggal kita langsung pelajari nih Bu. Allah itu bercakap-cakap kali malaikat ini jailu fil ardi khalifah. Para malaikat aku sak temene ingin gawe menungso pemimpin ning bumi ini. Ngoten lho nggih. Terus
sujud. Allah maturi ini aklamu malata lamun aku luwih ngerti tinimbang awakmu para malaikat. Akhirnya diciptakne Kanjeng Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku ning ayat riyen nggih Bu, kesempe to diciptakne dari tanah. Malaikat niku memang tanah sing rupane abang saking India, rupane putih, rupane ireng dicampur. Lah diulet terus niku dijadikan apa niku kados menungsa. Lah kan terus ditokne selama 40 hari baru ditiup napa roh. Napa Bu? Ditiup roh. Niku ceritane tentang peristiwa penciptaane Nabi Adam. Kan jus setunggalnya nih Bu kita ngaji niku. Terus akhirnya Nabi Adam mangkene teng surga. Tengok-tengok ya Allah kok enek kancane lho. Nang surga aja suruh wong kabeh ora apa wonten. Nek ijene ndak tingak. Bingung ya, golek kanca ta nggih? Nah, golek kanca bingung. Akhirnya Allah Maha tahu diambilkan dari apa nih kata niki tulang rusuke Nabi Adam sing kiri nggih to dijadikan namine Siti Hawa. Nggih. Lah pas kaya tani bingung lho, iki sapa iki kok menungso kok rupane apik. Terus akhirnya dinikahne oleh langsung jadi pasangan suami istri. Terus Allah matur, "Hei Nabi Adam, Siti Hawa wis sampai seneng-seneng ning surga sakarepmu. Tapi siji, aja dekati pohon kuldi. Malah tak probati sajarota. Fataku naminat dolimin. Nek kowe dekati pohon kuldi termasuk wong dolim, wong aniaya. Lah setan malah ujug-ujuke, Bu. Setan itu pegel iri sebab rumangsa awak setan itu terbuat saka api, gek Nabi Adam terbuat dari napa? Tanah. Tapi Allah kok sujud mongkon setan iblis iki kon sujud dumateng Nabi Adam gak gelem ngibrit ngoten. Wes akhirnya Allah marah mongkon sujud Nabi Adam kok ora gelem asajatu ila iblis kabeh gelem sujud, malaikat gelem sujud, iblis gak gelem. Akhirnya iblis diusir dening Allah saking bumi ditokne dumateng pundi Bu? Neraka dibuak gitu. Tapi pegel kiri dumateng Nabi Adam. Adam tak godho sak anak putune kok ngancam ngoten. Akhirnya Nabi Adam diujuk-ujuki urun mangan buah kuldi. Wonten sebagian tiang atek ini dimakan bukti kegorokan. Jadi apa Bu? Gula mencing. Tiang istri untuk dalam. Jadi apa kayu jalan itu. Tapi kalau padosi ya disini buatan pakai gitu. Apa mungkin kiasan gitu. Nah, itu ceritanya guys. Terus akhirnya Nabi Adam diciptakan wau berarti saking apa Bu? Tanah. Dan kesimpulannya dari tanah. Sedangkan Nabi Isa diciptakan juga dari tanah. Nek Nabi Isa buatan gajah ibu, tapi buatan gajah bapak. Cerita sing lalu ini Siti Maryam kan, Siti Maryam itu anak Imron kali Hana gitu. Terus anak Imron itu sedo diopeni sinten Nabi Zakaria. Terus akhirnya gajah anak Siti Maryam wae nggih. Terus akhirnya Siti Maryam nggih gajah anak namanya Nabi Isa. Bingung loh, aku gak punya suami kok punya kok hamil ya Allah. Nah itu kehendake Gusti Allah. Dan ceritane niki diceritane dening Kanjeng Nabi Muhammad. Ngoten nggih Bu, saged ngangen kita arahe ceritane. Nah, katen nggih terus ayat 60 terakhir keterangan-keterangan kang tinutur kang nerangaken yen Nabi Isa iku kawulane Allah lan iku utusane Allah. Iku hak niku artine bener nggih Bu, saking Allah Ta'ala. Mula aja padha mamang. Mamang niku artine napa ragu. Niki bener ceritane. Alhamdulillah. Itu berarti ceritane Nabi Isa niku bener ini Abdullah hambane Gusti Allah. Lah sing nyetakne Gusti Allah. Lah niku tanpa bapak memang kehendake Gusti Allah pun apa kata-katane qala lahu kun fayakun. Nek Allah menjadi apapun mesti terjadi. Allah Maha apa Bu kuasa. Alhamdulillah kita sampun memahami pelajari tentang surat Al-Imran ayat 50 kita tahu 58, 59 dan 60 masih ceritanya tentang Nabi Isa. Mungkin terus
pengetahuan bagi kita dan benar-benar bermanfaat. Allahumma amin. Wa kita tutup dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka tadi ibu-ibu ingkang saged kula aturaken mugi-mugi diiringi dengan ridhonipun Allah wonten ginalan manfaatipun wonten kirang langkung nyuwun pangapunten matur suwun aku kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.